ayem. Kono kan nek ning anu ae. Nak jero kamar. Bobok nang jero ae. Engko resek-resek. nganu ya, mangane ya, aja sing mangan ndok-ndok sik lho bendang aras. Nyapu-nyapu omah. Wis. Ayem deh dadi wong tua tanggung jawab siji wis terpenuhi duwe anak lanang nyunatno. Sok wayahe mantu. Waduh, mantu nek wong tok wong pati. Ya lek nek elep-elep bareng nek iso lemah. Yes. Turun ae sik, sok. Lho malah turu tak nyapu telampek. Aduh. Rusoy telampekku. Karena semuanya nyapu. Wong kok penggawean nyapu. Yuk. Piye? Loh, aku mau roh kowe kaya karo bojone grusak-grusuk mau dulungan nek ndi kae? Kumang jengene anakku. Jadi kenapa? Sunat. Sunat. Lah kepiye mumpung wong gelem. Ndi bocah tak tilikane nek ngono? Iki kok nang jero wong jare mang lara. Iya. Nang gone Ya aku tarono sik ya tak. Iya, tiliki. Sik tak omahe sik ah. Wis sunat. Lho kok gedene ngene iki? Masa sunat kok yo gedene ngene? Lho kok wis garing cepet men. Jajal tak cek iki. Loh. Loh. Lah kok garing ngene iki cepet iki? Ya ngono lho. Helme yo koyo bojoku re. Ah. Tak kondo luar sini iki. Nek endi wis sunati kok cepet garinge ngono. Bojoku ngolek-ngolek kok ora ditutokno apa njaluk jatah piye ya ora kati kok bengi ngenteni anake turu. Aku kudu Yuk. nyanyi. Gune putraku wis garing ngono kok. Cepet ya ning garing. Wis garing. Iya, Oleh gune nyunatoe lagi kok. lho wis garing mesti nang anu niku yo. Garing kayak gone bojoku lho. Gedhi yo ngeneke yo. Ule-ule. Jak lara wong Ora wis garing tenan aku yo mau ora wis garing. Wong tak ngene yo garing ngono kok. Nanti lem ro. Sing turu nek kursi. Sing turu nang kursi. Heeh. Iku dhe bojoku.